Mriri syaratu pawon uting ranu singgar sang yura dening kanyun manis eling ira Gusti mirah ingsun belasah lecek lecokan gila sing ajang maparangan watang samnya butung tumbak potrok tris bengkung tameng sempal kaparapal subatang pobi jalan kata wajib lengkang jirbabah depan lemah lapet swekang duduk kebapak ting bedomo tinabrak gono sengak napek dodol saking kusing sendo ing kentang seketing aku mending madaling palagat tengah cawuh kawan gondo harus saking getih lambah-lambah nelesi bumi wos sampel betul gemblong kegilani saya peteng kang wanci lah betus ngance ing wanci mati orang tri sang soyo dalu hararas ambiro kang lintang Teste sonyo tengah wengi lumrang kang taneng pos
Ya pertanda lampun dewa saling wancu ngancik madya ratri sepi sepotan ana janonya bawa ingkang ngapiyasa mung swantening boro ratri kabareng swara suna kang hambau ngening lengkeng gunung maweh prabawa kekes kamiyarsa anyaring bangsa padrawana katingal sumono pasaning dalu nenggih retan ingkang maha suci lepantes dadya panjang kidunging jano kang teguh marang panembah lamun petungo tebaning akoso ketingal Hyang Candra Denya Lumaksana datang semengko hamung sedulung kodrating kang maha kawasa lenggih kuwasaning Gusti ingkang gelar pasening ratri wata kaya mangkono ratuning dalu kaya manjing Ancala Hyang Candra pindha kenyarmaja kang manjing ing Tilamsari sami senalika semlak Bambang Wetan alon jingga tuh menika pangering buta nenggih lintang panjina
Subuh mangkatane ngaraka kang ngarsa siniwaka. Gumiyak kang jagukluk rame kang piyarsi. Manguh kang peksi jiwa-jiwa sung sasemita. Pancene wis parek enjing. Ing mangke dudu Sang Surya wis manjer tengange. Apa wae marang sinom memetri. Yeah.
Hey, ah.
Nuduhi wanci setengah loro kurang 15 menit. Ngono ya, Tur. Heeh. Iki wis wengi ya, Tur, wengi. Eh. Dasare karo Gusti Allah diparingi tingkas ora udan, alhamdulillah. Dongane wong akeh ya, Tur. Iki istijab ya. Wah, ngene iki linggih. Kau telu laras-larasan karo ngombe kopi. Iya. Ya mong aku meling karo kowe, kang gari karo Bagong. Ngopo, ngopo. Wong urip nganggo falsafah ngopi, tegese ngolah pikiran. Ngolah pikiran. Iya. Kopi rasane pahit. Neng sak pahit-pahite kopi sih bisa digawe legi, tegese digawe legawa ning ati. Legi ya. Bisane legi diwenehi gula. Gula asale saka tebu, tegese manteping kalbu utawa mantep atine ya, Gong. Lah iya, tebu ya. Ngombeni kopi nganggo cangkir, tegese nyancang pikir. Dadi pikirane dikuatke. Kopi mau bisa nih diombe disiram wedang tegese golek wejangan sing marai padang wedang utawa golek nasihat sing bisa nentremke pikiran. Aja lali kopi ini diudek, tegese usahane aja nganti mandek, diudek aja nganti mandek ya. Oleh ngudek nganggo sendok, tegese sendekno marang sing nyipta jagat. Usahane mau pasrahno marang Gusti Allah. Ngono ya, Tur. Memene ngenteni ben rada adem, tegese ati digawe lerem, atine ben bisa tenang. Weh. Adem, atine bisa lerem, heeh. Sawise adem banjur diseruput, tegese sekabeh ngrubeda bakal luput. Mula diseruput ya. Saking godha pangertana bakal semingkir. Kuwi kang garing munggo pasapah kopi. Wah, iya, Truk. Ora nyana kopi, Truk, iki jan botane kok isi ae. Ya kabeh mung ana penggayuh kok kang garing. Iya. Waton teken nyatane ya tekan, heeh. Iki ndherekake wungon Kamas Giarto sak kulawarga supaya Mbah para kadang memitrang. Bengi iki wungon ana ing dalem kene. Iya, heeh. Si Mbah Suwardi ngendika kok, Truk, wong Jawa iki laku sing ampuh mung werna loro. Siji sabar, loro betah melek. Saya sing agama Islam tambah tahajud, wah. Saya jos. Yen lolae tindak ngibadah tahajud ki iso rutin kuwi cadangan swarga nggone. Ngono ya, Kang, heeh. Iki sowan ora ijen. Nganti para kanca jangkep saka paguyuban Amardi Budaya dadi tindak utawa abdi saka Solo, heeh. Pesindane, Truk. Pesindane ana sak widomanti, sak nenem widu swara wanti kuwi sugih. Nenem sugih swara si lumayan. Iya. Asmane sapa? Iya, tak kenal tidak akan sayang, Truk. Iya. Yen aku matur ndak kleru-kleru malah dosa, sing jeneng kuwi ora kena kleru. Asma ora kena kleru, mangko asma iki kinarya japa. Iya.
ben matur dhewe-dhewe marang para miarsa lan para pamirsa. Monggo wiwit saka tengenku pas. Asma jangkep sinten, Mbak? Nggih, dipun tepangaken. Nami kula Wulan Sitengsu. Wulan Sitengsu kelahiran saking pundi? Eromoko Wonogiri. Eromoko Wonogiri. Sampun kulit anu tasih kuliah anu sampun rampung? Alhamdulillah sampun lulus. Lulus saking pundi? Saking ISI Surakarta. Apakah arti ISI? Institut Seni Indonesia. Ing Surakarta. Nggih. Menjurusan jurusan napa, Mbak? Karawitan. Karawitan. Nggih. Mboten ngajengken mari patus S2? Mboten. Oh, mboten. Nggih. Status? Single. Wih, single. Cita-cita? Dalam waktu dekat napa jauh? Nek dekat napa jauh napa? Dalam waktu dekat rabi. Wih. Sejan. Terang-terang. Waktu dekat rabi nek anu jauh. Bahagia dunia akhirat. Wih. Bahagia dunia akhirat. Allahumma amin. Ya apik tenang cita-citane. Matur nuwun. Nggih. Nuwun sewu. Lanjut pengen anu sisih kiwanipun. Nggih, dipun tepangaken. Nami kula Dita Intawati. Mbak Dita Intawati. Kelahiran saking Banyuwangi. Banyuwangi. Nggih. Pundi Banyuwangi nipun? Jajak. Jajak. Lajeng sampun rampung kuliah sampun tasih kuliah? Alhamdulillah sampun rampung. Rampung kuliah ibu wonten pundi? ISI Surakarta. Padha Mbak Wulan. Menjurusan jurusan kenapa? Karawitan. Karawitan. Pak sing ngajengaken S2 menopo mboten? Insyaallah, Pak. Alhamdulillah. Status? Single. Wih, isih single meneh. Cita-citanipun? Cita-cita kula nggih rabi. Cita-citane nggih rabi. Ya, mbok Gusti ndang paringi jodho. Amin. Moga-moga entuk karo Joko karo Banyir ya terus. Amin. Gedeh. Sampun kuwatir nek entuk karo kaya kene ora satu ku kasur gawe dhewe. Ya ngene nggon kapuk kok. Aduh nggih. Kapuk kirim yang Banyuwangi. Terima kasih Mbak Dita. Nggih. Lanjut. Kiwanipun. Nggih. Blujeng enjing. Blujeng enjing. Nggih. Pun tepangaken kula Suci Ovita Dewi. Mbak Suci Ovita Dewi. Nggih, Ovita. Hai, Ovita Dewi. Nggih. Kelahiran kula Tulungagung. Tulungagung. Nggih. Sampun rampung kuliah utawi tasih nglajengaken? Tasih nglajengaken. Sekali. Nggih. Alhamdulillah. Jurusan menapa, Mbak? Wonten penciptaan seni musik. Penciptaan seni musik. Nggih. Mun sampun semester pinten menika? Sampun selesai tinggal tugas akhir. Wah, alhamdulillah. Kirang. Nggih. Tugas akhir. Aduh, nuwun sewu status. Tasih piyambak. Wah, single meneh. Nggih. Cita-citanipun? Nggih, rabi. Wis, tenan wis muga-muga ora dadi perawan kaset. Wis kali milih wong lanang wenang milih wong wedok wenang nampik. Iya. Muga-muga ora kleru jodhone. Entuk lanang sugih pinter ora edan. Terima kasih Mbak Suci. Lanjut. Sugeng enjing Bapak. Sugeng enjing. Nggih, tepangaken nami kula Sulis Eva Fitria. Mbak Sulis Eva Fitria. Nggih, leres. Kelahiran? Kelahiran Blitar. Blitar. Nggih. Status? Single. Kula anu. Sik, aja ora lho. Nika lho kok nyawangi kula tesih single napa kula tesih ayu?
Kula sampun gadah bojo. Oh. Nggih. Pun gadah bojo. Sampun. Amin. Nggih. Rumiyin kuliah wonten pundi? Mboten kuliah, namung SMKI mawon. Oh, SMKI. Nggih. Tepang kaliyan Pak Joko Hermawan. Nika guru kula. Lha adalah. Nggih. Mulang Kabeh. Pertama kali nggih kula. Oh, ngoten. Nggih. Mulang pertama kali Mas Joko datang jenengan. Nggih. Muridnya dadi kabeh. Nggih. Piantune niko tegas. Tegas. Nggih. Bener. Nggih. Kaya dadi kabeh dadi gawe. Tegas dan romantis. Wah. Ihaho. Roman gratis. Tegas dan romantis. Bang ilingno iki di streaming lho nek nang omah nonton ora masalah. Mboten namung guyon mawon. Ah, guyon kok ya seniman digawe sepaneng ya ndangkut dar. Iya. Ngene iki anggo seneng-seneng guyon. Ah iya. Rabuk nyawa kok dilekke. Iya. Apa? Setiap tahun batas-batas norma kesusilaan. Bareng nanti yang dirasa hormat. Ya tak? Iya ya. Terima kasih Mbak Sulis. Nggih. Alamat otomotif sampun ya Mbak? Samniko nggih. Sampun damel gubuk ele-elean wonten Blitar. Oh, te Blitar. Oh, nggih. Ah. Cedak rumah kami Bung Karno. Nggih. Kalih jam. Waduh, ada orang jam ini. Oke, Mbak Sulis, terima kasih. Lanjut. Ji, wilujeng enjing, Bopo. Wilujeng enjing. Derek Pitepangan, dalem Widayanti, Sulistyaningsi. Mbak Widayanti, Sulistyaningsi, asli kelahiran Kunti. Purwodadi, Grobogan. Wah, tonggo Dewi. Ji. Purwodadi, Grobogan. Sekali. Melangkahi tekan. Dan saya urungin kuliah wonten pundi Mbak? Wonten ISI Surakarta. ISI Surakarta jurusan menapa? Karawitan. Karawitan. Status? Diakui. Diakui. Terima kasih Mbak. Nggih. Matur nuwun. Terakhir menikah semanipun sinten Bu? Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nggih. Dalam Bu Aminah. Bu Aminah, halalat saking pundi? Saking Karang Pandan. Karang Pandan tau mangu. Inji. Tuas kencan orang ketemu. Duh, palian. Status. Oh, putu. Sampun meh putu. Sampun meh putu, oke. Terima kasih Mbak Aminah. Tinggu tuwek-tuwekan. Ya. Tinggu tindih. Oh. Ben ngomong karo sing nom-nom kuwi. Iya. Wayange nek lawas oke sing goleke lho, Dur. Oh iya. Arene remuk yo ora mesti mbok digoleki. Sing oke ngono kok rek. Dalang-dalang nek wayang lawas wis seneng ora elok. Anyar nek grenjeng yo. Diandang ke. Anyar diperendis wae. Yang moto malah loro nonton. Yo, iki genti ngaturi para kadang pelawak. Ya, kaya dadi reng. Ora sangilah ngilangi pakem. Ya. Walang kekek. Walang kekek. Yeah.
aja ora jeleh sinjene walang kekek nggih Mas Garing. Nggih Pak, niku lagu abadi. Nggih. Wiwit kula dereng lair ngantos sepriki tesih sekeca dipun. Basan kuncung tekan gelung isih relevan. Nggih. Niku sing diarani wong mati ninggal karya yo ngene iki. Macan mati ninggal lulang, gajah mati ninggal gading, yen piyayi mati ninggal karya. Nah, tekesi karya iki yo koyo ngene iki ciptaan ngene lah. Iki sing nganti saiki urung ketemu kuwi sing gawe sapa? Iki tembang kuno mergo diarani kuno iki jaman aku urung ana. Mulane lawas banget. Lawas sapa durung ngerti ning yang jelas ini dari Jawa Timur. Nggih, khusus dari Madura lagu niki. Ciri khas Madura ning dipopulerke panjenengane Ibu Hajah. Ibu Hajah Waljina ing Jawa Tengah. Iki nandhakake lagu wewe iso nyawijekke antarane Madura lan Solo. Nggih, Jawa Timur lan Jawa Tengah. Seni kuwi nggo mempersatukan ngene iki. Wah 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 wah. Iki lagi waras. Yen berjiwa seni iki uripe adem wae pikirane. Nggih. Orang kemurungsung sing kowe wis wonten niku. Wonten tembungipun hidup dengan ilmu akan mudah. Hidup dengan seni akan indah, mudah. Hidup dengan agama akan terarah dan barokah. Niku kuwi ana klerune. Kok iso ngono Mas? Dengan ilmu semua mudah. Nggih. Dengan seni apa dengan agama berkah? Berkah. Dengan seni tidak kencing batu. Lho, kok iso iki lho. Kowe ora seni, mengko lak kencing batu. Ngempet. Oh, kowe beda. Maksude seni iki angen-angen kang babar keindahan. Lho kuwi ya endah lho. Wis ngangen-ngangen lho kuwi selak metu. Begitu metu kuwi endah. Seni niku karepe niku sentuhan nurani sing iso dirasakne gawe rasa. Lah ya kuwi sing marake lega ya kuwi kowe ngempet iki rekoso lho. Ngempet seni kuwi mau ya. Seni kuwi mau. Akhirnya dadi ngaten Mas Gareng, Mas Yudha. Nggih. Mas Benglor pun nate nampi keterangan. Nggih. Pun, Pak. Duka leres napa lepat. Walau alam nggih. Nggih. Beda nek seni niku niku wau. Angen-angen sing babar nyangka indahan. Leres. Seni. Nek nek sing nggon nggih pipis niku sane seni ning seni. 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 I karo E. Seni. Lah iku duka leres napa lepat. Balu alamati kula yen amun dipun ngendikani. Lho seni iki orang ngawi kono to. Kae sine. Sine. Wah. Ngawur. Ya ya lho wong sing Jawa Timur kono wae nesu. Sine Australia ya lho. Sydney. Oh. Iya ya. Ayo. Apa nah? Ayo. Apa nah? Wis betak benerne to. Oke. Oke, Pak Panjen. Matur nuwun sanget lho menika Pak Petro saged sowan ngalap berkah kalian panjenengan. Aku bengi iki nyambut gawe karo pegawai rumah makan Padang. Ha kok iso. Ha iki. Iki apa ku? Aku seneng lho pacamu iki sing diarani lha iki. Seni itu mahal karena apa diupeni ora sak-sake. Betul. Ya paling tidak wadhe kudu menampilkan yang terbaik sesuai kemampuan. Karena itu tadi pengangen-angen sing babar kaendahan. Atase mung awake dhewe seniman cilik iso nderekne Pak Petro maestro dalang seniman cilik kuwi to. Wah, kowe iki ora seniman dalang pun. Kowe iki jawabe ya ora beda. Kowe iki ora seniman cilik, pengalamanmu kuwi wis luar biasa wong tau ditangkep barang ya. Ora masih niku tegese ning bab kabudayan utawa kesenian iki cita-cita Rama. Ket riyen menawi kula mirsani Bapak kali suargi bapak kali abai ngatain iku wah mersani culek matamu apa nonton mersani sok kapan yo aku kapan bisa kelakon sak panggung tenan karo nanti Pak Anom apa rekaman tak dagli Mas latihan sih aku alhamdulillah saiki sok keturutan lah aku gumunku kok kowe ora kepengin dagel karo bapakmu lah Pak aku wis ning gone kayangan Candra di muka lho. Mondo montok. Kuwi lho kayangan kono-kono. Kono-kono. Akhirat. Niki napa menika atur salam kagem kanca-kanca seniman Pati ingkang kala wau nggih napa menika SMS wonten ingkang rawuh mriki wonten Mas Mogol Kang Mogol, Mas Markunyik, Mas Kancil,
Mas Tukul sedaya kanca-kanca tempati kelawu. Kancaku glundungan dia ni selamat kendang we. Iya teko terus kotok gingseng ya ana. Ya seniman seniman. Wah, pati niku pun luar biasa. Wis tenang. Sapa ketoprak cekake pun. Wah luar biasa mriki ini gudang. Nek daerah mriko-mriko nuwun pangapunten nek Gen Pati menika ketoprak luar biasa. Wah, wis malah keporo mboten namung pentas dalu tapi siang sok kala mangsa inggih wonten. Dadi pentas ketoprak siang, siang malam. Malam. Siang malam Pati Rembang Yuwono niku Purwodadi. Sor hebate malih ketoprak niku wancine pentas ora beda kali wayang kulit waktunya. Nggih. Kula kapok melu ketoprak ning kene. Lah ngopo kok kapok? Jam 8 metu. Metu meneh iki jam 3. Weh apa ora nglengo kabeh awake? Weh tahu kuwi. Weh sutradarane salah. Sutradarane. Aku ki turu nganti ngimpi ping 3 kuwi lho ora ditok-tokke terus. Wes janone pengalaman. Wong kene kula guru ambak-ambak guruku ki ya asline kene. Aku nyecep ngilmu panjenengane almarhum Bodong Glinding iki ya aku meguru beliau. Oh Mas Bodong nggih. Nggih, Bodong Glinding niku riyen nggih sering mlebu metu Pati mriki, pancen mriki basicnya, Pak. Kula ipun ngicipi ketoprak Pati nalika tasih wonten Makam Haji. Wonten kula rek kirak nggih ndamel panggung ketoprak. Tobong. Nggih, nggih. Tobong. Weh, piye kowe kepengin pentas ning kono apa ora? Wah, wis ora aku, wis ora pengalaman aku. Nut pengalamane almarhume Pakku, Pak. Piye? Ngedekno ketoprak mulya budaya. Genep sak wulan. Jumbuh karo jenenge bapakmu sing asline. Asma Kinarya Japa. Mulyana. Mulyana ketoprake dijenengno mulya budaya. Laris. Moncer dadi. Moncer piye ketoprak gereja? Lah kok iso? Maine anggere malam Minggu tok lho. Akhire bangkrut mergo anak buahe ra ono sing mulya blas lho. Salah jeneng. Ora sesuai karo jenenge. Heeh, mlane nek nggih jeneng sing ati-ati. Aja kabotan jeneng. Nggih, wong niki ki pancen apa-apa ki mesti ana titikane. Gegeden jeneng ambruk. Mula sak murwate wae. Mula kaya sinden-sinden saiki ki jane ya keduren jeneng. Lah kok iso? Kok iso? Jeneng kok saiki sinden kok dita suci. Sulis, sulis. Oh biyen iki suliyem. Ngati rawe kondange ra umum. Oh, saiki wis gedhe jeneng dadi ora kondang. Bibit. Nek bibit magetan. Kuwi wong sak majo saiki dhuwur jenenge kapien. Wong sinden ayu jenenge apik cita-cita ngopi. Rabi ya ngopi lho. Sing kepengin bengi iki ngopi. Cita-cita kok. Nggih menika rak anu to. Nuting jaman kalih melampah. Nggih Pak. Nadianto sampun lulus kuliah ning piyambakipun ngrumangsani durung mumpuni pun mlegen anu pun megewa ning paling tidak mengangkat derajat para seniwati khususe Swarawati saiki ora iso disepelekke. Harus bangga menjadi seniwati dan penabuh gamelan. Dan harus bangga punya gamelan. Nggih. Iki dhewe nek ora bangga, nggih. Sopo sing dibanggakan? Bae sarjana kabeh lho. Ora kena disepeleke S1. Salut buat Mbak-mbak pesinden Ibu-ibu Waranggono. Kok iso? Beliau itu bisa dikatakan sebagai pahlawan keluarga. Kok iso? Biasanya orang yang menafkahi, yang bertanggung jawab untuk mencari uang kan seorang suami. Wong lanang. Nah, tapi beliau-beliaunya Mbak-mbak pesinden Ibu-ibu Waranggono itu lilo mergawe nganti parek esuk mung gawe bantu perekonomian keluarga. Oke. Jenenge apa? Pesinden. Kuwi apa? Pahlawan? Pahlawan keluarga. Aku keliru. Kok iso? Kowe aja matekke wong. Kok matekke iki lho? Pahlawan iki apa? Pahlawan iku wong sing wis berjuang terus mati mulo ana taman makam pahlawan. Kuwi makame pejuang-pejuang, tegese pejuang sing wis mati. Wis gugur wis mati. Wis urip lho. Kae urip. Lah nek wis sik urip berarti dudu pahlawan. Kuwi pejuang keluarga. Lah niku. Kok lah. Karepku ya ngono kuwi lho. Dadi kudu iso mbedakke antarane pahlawan karo pejuang.
yen pahlawan kuwi wis urip sik pahlawan nu pun mati wis mati pejuang isih urip ngono pahlawan pahlawan mulo entuk pahala kuwi manungsane sing entuk pahala karena jasa-jasane mulo apa ana taman makam pejuang ora nek pejuang iki urip nek pahlawan iki wis mati berarti nggonmu ke ya wis pahlawan ning lagi tak perjuangkan. Oh, pahlawan. Wis tak perjuangkan kok. Jenenge wong aku kuwi lak mung kari perjuangan hidup. Wong apa-apa ning ya kudu disyukuri. Tenang. Awake dhewe iki ning kene diparingi rejeki iki wis disyukuri banget. Amin. Ya wong iki ndelalah sing kagungan kersana dinpor dinpora dispora. Dispora par. Jawa Dinas Tengah Pemuda olahraga dan pariwisata Jawa Tengah ini di pangku dening Pak Sugiarto. Ini wujud pelestarian budaya. Yeah. Nguri-nguri budaya. Kalau tak ambali meneh to. Yeah. Yen iki Mas Ki lagi tingkat provinsi to anggota dewan sing ngladeni momong wong sak Jawa Tengah. Nggih. Terus muga Gusti Allah ngijabahi bisa meningkat lagi pagi orang mau ngomong sak jalan ini ngomong sak Indonesia amin makili wong sak Indonesia amin pami mangke dados mugi tanggung jawabipun saged amanah nggih Bapak amin amanah sing baku ngono wis aku mung aku jagake anggar pagi engko dadi anggota DPR RI pendak minggu wayangan lah kuwi cocok angger DPR RI Pak Gi pendak minggu wayangan ning tanpa dagelan mudiar aku wis. No, udan deres bledek ra karuan. Sale wong syukuran kuwi nek ora nanggap dagelan karo wayang rugi. Wong syukuran ora nanggap wayang karo dagelan rugi Mas. Kok rugi? Weh, weh. Sing rugi sapa? Ya awake dhewe to gobloke lho. Ditanggap kok. Tak kira sing nanggap. Wong ngeden-ngedeni senengane kae. Derek remen Pak niki. Para sutresna budaya tesik kathah sing kepareng lenggah Rama. Pendingin suasana nggih. Kesenian ngeten iki ya Pak yang ya ketoprak nggih. Napa maon sing jenenge seni. Iya Pak. Seni menyatukan. Mujudake ini tak tahun politik. Mula tembung sak tembung kudu sing nganggo ditata. Nggih, nggih, nggih. Margane iki jamane jaman perkaran gitu. Nggih, nggih. Lha kula niki hati-hati medsos saya saiki iso mlebu kuman. Heeh. Ana ujaran kebencian ngomong sing ora bener, berita HE kuwi. Hoax. Hoax. HE lho. Ora dadut. Lha berita napa? Hoax. Hoax lah niku lho, berita hoax iki lho. Lihat biyen mulutmu adalah harimaumu yang saiki jarimu adalah harimaumu. Harimau. Sekali pencet kleru, kleru. Urusane karo hukum. Betul, betul. Hati-hati. Pergono undang-undang iki. Ning ngene iku kok anu ngelingke Mas Yudha karo Mas Gari Mas Gih. Dupi. Nggih. Wong sing jenenge pemilu itu kan 5 tahun sekali to. Nggih. Aja nganti sing kekadangan pedhot marga saka pemilu nang ambune sae to niku. Nggih, leres, Pak. Lho, aja nganti pedhot dijogo kerukunane. Yen gunake HP sesuai dengan gunanya. Gunane HP iki gur loro jane. Siji. Alat komunikasi loro didol. Lho, iso didol iki lho. Jane ra duwe dhuwit duwene HP, apa arep mangan HP kowe? Tak gadekne. Oh iya iki. Gadekne sik. Solusi. Lho kok sik? Gadekne gak iso nebus. Ah nek ra nek sekolah. Lah sekolahane nek ra iso nebus lagi didol. Aku sering ngene kuwi. Ora mung HP ya. Ora mung HP. Apa? Apa wae? Wong aku tahu lho. Akad nikah karo bojoku gak duwe duit. Akhire nyilek ning BRI Japan karo bojomu. Ora duwe duit, nyilek duit ning BRI. Lah kok aku gak iso nyicil to. Iki bojoku arep disita. BRI bingung aku nganti saiki. Kekno ae ben disita. Aja to bojone. Nyapa? Kan weh, apa tak tebuse? Nyapa? Lah timbane bojomu disita ban. Aku tak gone. Tapi rong dino pisan ya.
kok rong dino pisan gantinan to wong nebuse total kok rong dino pisan aja ditebus sing bokonge gedhe sisih tapi rol toprak kuwi lakon Cina lho dadi ingteh aku sing pake apa to kuwi sampe omong ya keliru ae sampe TB ana lakon ketoprak kok lha nuwun sewu lho nuwun sewu niki saestu enek lho wong nggonku iki ngomong masalah pemilu iki mau nyiarno iso keliru piye mas marilah kita ciptakan suasana pelimu yang damai wah saking cepet wah mesti yo nyasar lho lha tunggale kuwi mau kok ngene ngene yen tiba pemilu ayo kita berdoa semoga lancar di saat kamu memilih jangan terpengaruh oleh orang lain apalagi terpengaruh oleh uang nuranine dhewe nah aja terpengaruh karo money politik utawa sogokan duit kowe yen disogok 100.000 aja gelem gedene sak sayuta aja gelem mergo rugi. Rugi. Saiki iki sak coblosan 80 juta. Yen kowe gur sayuta rugi. Sak coblosan 80 juta. Iki pemilu lho. Nyapa kok kerendho perkara apem? Hubungane apa kuwi lho? Mau apa pemilu apa-apa ki mau. Lah yo iki gra coblosan to. Coblosan. Kowe yen dipengaruhi dit 100.000 nganti gedene sak yuta aja gelem mergo saiki targete sak coblosan ki 80 yuta. Kuwi VE, VE. Anu bunga. Nek aku tahu lho iki. Nyuwun sewu biasanya kan banyak kasus penipuan. Lah jelas aku ku entuk SMS saka M Kios. Selamat nomor PIN Anda mendapatkan hadiah 200 juta uang sebesar 75 juta rupiah. Langsung aku yuk bingung, iki tenanan pora, aku terus tak sauri ngene. Tak tambahi 5 juta ijoli Vanessa aku. Pas 80. Rumangsane kok iso. Are ngapusi ula yo ngene iki. Wong malah suarane aja gelem dituku. Betul. Hati nurani. Betul. Ngono nek suarane gelem dituku, enake mung sak klentheng rekasane serendeng gandeng. 5 tahun. Tak kira enake sak klentheng larane sak bapake. Ya pancen manut atine dhewe. Nggih Pak kene tadi mboten ora kena paksaan, ora kena dipengaruhi manut. Sing penting persatuan dan kesatuan harus tetap dijaga, jangan amin. Lupa bahwa NKRI adalah harga mati. Amin. Waduh. Jan ya lama-laman Pak mumpung ya menten niki. Nggih, kula nyuwun pertama kali yang maju ke depan Mbak Sulis mele. Wah, nggih. Nggih. Ki status sing ngrasake kutut manggung kala wajaya. Iki gendeng klasik didhisikke. Nggih, iki wektu sing rada dawa. Iki sinden statusnya sudah dipergunakan ya iki. Wah, jan. Iki rata-rata lulusan isi kabeh. Ya iya no. Nggih, leres. Nggih. Ah, sesuk bojoku tak daftar rene. Bojoku lho nyuwun sewu nggih isi, Pak. Oh, isi sih to. Isi apa? Telung wulan sak niki punan. Di mlaku. Wis isi. Lu mlaku papat berangkat. Kok agar tak teruske iso lucon lawas lho. Monggo, mriko. Lis, rene kok malah berdoa ning kono. Ini sluku sluku patok lae lu sira menyang sawang oleh payung apa cendit lolo lomba wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek duwe jiro blas mung tembang sluku-sluku bathok ning kuwi filosofine dhuwur banget. Tegesipun tembang kuwi tembung sing mawa perlambang. Mula mesti ana artine. Ning aku ya kudu diterjemah dijenengke pripun Pak? Sluku-sluku bathok tegese urip kuwi aja mung dintek kanggo nyambut gawe tok. Nek wektu leren ya leren. Wingipun leren suwi Pak. Niku kanggo njaga kondisi jiwa lan ragane karep ben seimbang. Weh, awake dhewe manut karo ngendikane Pak Anom iki bar play suwi to? Nggih. Mula ora itu nyambungke rame nyoy ayo pegawe nek play ayo padha ngaji. Amin. Nggih. Tembung bathok sing dikarepke sirah.
sirah ya kudu istirahat kanggo memaksimalkan kemampuan pikirane. Leres. Bathoe ilailo kuwi gambarake wong zikir gitu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan zikir mau eling marang Gusti Allah, sarap neuron sing ning nggon otak niku iso kendu. Nggih, leres, Pak. Pas eling nyang pangeran kuwi atine bisa tentrem. Sirama menyang Solo sing dikarepake ngene sirama utawa adusa utawa sesuci ya nggih udhuwa menyang Solo terus ndang salata menyang Solo menyang salata Solo niku mboten Solo kutho nika nggih ba niki pesmane namung salata salat oleh-olehe payung murta tegese kanthi sampean gelem salat limang wektu ditambah sunahe insyaallah ing mriku jenengan bakal pirayungan utawa diayomi dening Gusti Allah. Mak jentik lulubah tegese sing jeneng mati kuwi tekane gak ana sing roh gitu nggih ora diprediksi gak iso dikira-kira roh-roh terus mak jentik ten mawon leres Pak. Niku kanca kula enten nembe mawon kala wingi niku. Pripun, Pak? Pun tahajud nggih. Nggih. Tahajud jam 3. Bibar subuh jam 5 sedol jawi. Bibar subuh? Nggih. Waktu salat napa sak sampunipun? Sampun subuh. Ning pun sempat tahajud, sempat subuh jam 5 meninggal. Niku wage ora ngerti ra kena diprediksi. Wong mati ora obah tegese nalika pati niku teko niku kabeh wis terlambat kesempatan kanggo ngamal pun ilang. Yen obah medeni bocah tegese akeh sukma sing nyuwun marang Gusti Allah kepengin bali urip ning Gusti Allah mboten marengke. Merko yen mayite mau urip meneh mesti bentuknya wis medeni tur mudharate luwih gedhe. Kesempatan hanya satu kali ngoten niku nggih, Pak. Yes. Yen urip golek dhuwit tegese kesempatan kanggo ngamal nggih ten donya niki. Nggih, kanggo ngamal kesempatan. Ora kok sok yen penalam pati itu mboten. Ning kono kuwi tidak untuk bercocok tanam, ning kono kuwi mengkari padha ngunduh tandurane dhewe-dhewe lho niki. Niki srukul bathok. Jeru makane jeru ing yasa jeng Sunan Kalijaga taun 1400 Masehi. Ora bae-bae niki. Jeru ngono iki filosofine lho. Paling gak seniman ya mergawe oleh ning wayah istirahat kudu gawe ngibadah. Wis ngerti kenapa anom ngendika mau lho yen job rame nyambut gawe yen job sepi ngrungkepi. Nanggo ngaji. Alhamdulillah masa omahku ning Tuban isik termasuk kota wali, bumi wali. Sik termasuk cah pondok santri ya Pak. Santri. Lho, nuwun sewu lho Mas Gareng. Wong kilak mesti duwe identitas utawa jati diri nek dalang gawe blangkon, gawe beskap, jaritan, kerisan kuwi dalang. Nah, yen sinden gawe gelungan, kebaya, jaritan kuwi sinden. Saiki nek awakmu ngaku santri kuwi identitasmu apa? Lho, aku ora sombong, Mas. Apa? Santri aku ono identitase. Apa? Dodo kuwi tak tato masjid. Edan. Kok nganti tekan semua? Dodo santri. Etok yen awakmu ki santri, dadaku tak tato masjid. Edan. Mosok kuwi tok. Petengku tak tato beduk. Peteng lho. Petengmu mbok tato beduk. Apa ya iso muni lho? Yo iso ta, Mas. Tabuhe ndi? Ngisore. Sik durung tak tato. Durung ditato urip ora cah. Sulis sing ngematke tenanan yo. Ngematke tabuh le. Golek tabuhe. Yo, Mbak Sulis sampean mau kut andene ngresake kudu manggung coba, Mbak. Oh, iki jesplek ngene iki. Kan basa lagu-lagu saniki top ala kabeh, saiki klasik. Klasik manggung. Oh. Menunang-nunung sore sore ayo langsung sore sore ya sore anu deg-degan nggih mengke apa esuk-esuk iki wis jam 12 munggah lho iki ya sore sore ya lambat pak kok
ben om ben om ben om ben ata om ben om ben nana mano ekotot ata om ben ben om ben ben om ben
keringan. Mas Gareng, nun tak wakil ke ngabani sing ngepul. Oh, nggih. Okay. Nah, ngapa Mas ngono ngepul? Kepul ngon, kusih durung. Aku anggur setuk Purbawasisa iku kudu ndang mencolot aku. Iya, Mbak. Hor ketek kong. Kepul ngon. Iya. Yes. Kong pindho ngon. Manggung tekan langsung jumenglung iki mangga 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 ya mangga mangga wotok ra dadi keke. Lah tak anteni. Angga. Pinarake. Noino. Kang ripet to? Tampen kudu nyongklang. Oke. Yep. Para tamu. Amin. Wangi wangi. Ya lapep pak kutut manggung merati. Thank you.
Maturun dateng Mbak Lis wis nglegake ati ya Mas Gareng, Mas Judo. Nggih, ndo muga-muga tang entuk jodho ya. Wis oleh kuwi wis duwe bojo. Oh, wis terpakai iki. Lali ane wis loro kok. Wah, ning tenan awet ayu bocah iki awet nom. Pinter neng gone anu kok ngadi busana ngadi salira. Aba anake wis loro. Ngopeni awak pinter. Aba awake wis anake wis loro ning pasuryane wis kaya mbah-mbah. Lek kaya bocah. Iya, no, Mas Yudo. Bocah. Dalem, Pak. Mbak Rusiati wis pensiun ora dhewe awake dhewe lan ono gantine. Sinten, Romo? Generasi penerus nggih iki Mbak Lis niki wau. Nggih, Mbak Sulis. Sulis. Mbak Sulis ni wau kutut manggung perlu maya. Wah, anggar jana diarani generasi ni Rosyati wes dag dodol daging. Tenang. Lari seraumum. Lari seraumum Rosyati. Blitar Tulung Agung Kediri wes wayangan ni orang anggu Mbak Sulis kiu sing digawe arung perawayangan. Jadi omah ini dito cakwi. Blitar. Blitar. Jare ngawi. Saya pindah Blitar. Eh bojomu ki wong di ini loh. Orang mesti ya bojone. Orang mesti. Oh my kok pira kok orang mesti bojone ra bocah kok orang mesti bojone. Pegaweane iki lho makane kadang jare tawang mangu, jare ngawi, jare Blitar. Jane iki piye to apa diusir ngono apa piye iki? Ya wis ora apa-apa waton wong kuwi jenenge dalam rangka usaha kok. Golek pangupa jiwa. Niku sakmenika gentos Mbak Suci. Wah, cocok. Presiden sing gawe ne drep ya iki. Kok iso iki lho. Rambute abang kabeh gitu lho. Modis kok. Modis sapa? Wong abang kok kene tok sing kene ireng. Gelungane ireng. Tapi wah, Mbak Suci tidak mriki. Nggih. Demenake lho iki. Saplai meh lulus S2 lho, sumringah terus. Mataraman pelak cayo. Kentongane kok apik. Versi baru kok tibane sing tok wis wok ngono kae. Malah nganyelke pemain ketoprak aku. Jenenge Sut. Kowe sing romantis to. Ayo ora romantis. Yayi Putri iki sing alus kok Sut iki lho. Aku yang romantis malah ora seneng blas-blas-blas-blas gek dabar ngono. Oh. Tapi tenan iki cahayanya rembulan. Tenan. Ibarate lampu ngono sokle. Apa kuwi? Mencorong. Wah, nek biasane sing kaku nyondro sing putri to. Nggih. Saiki Mbak Suci tak aturi nyondro. Wong telu iki. Candronen. Candronen. Pertama kali Mas Gareng niku nek cara kendaraan napa niku, Mbak? Apa? Kendaraan. Nggih. Niki Mega Pro. Mega Pro. Panjang. Panjang dan lebar. Tapi kuat. Larinya kenceng. Kulino numpak. Iya. Di servis. Kulino numpak Mega Pro dewe. Mega Pro. Aku. Mas Yudo. Aku. Lurahmu sujak lho sing apik lho tak omongne lurahmu. Mas Yudo Nmax. Nmax. Kendaraan masa kini. Iya, maksudnya. Mulus. Enak dikendarai, asik dan mahal. Ya. Tanpa gigi. TB, TB. Wah, ki paling kayak Scorpio. TB. Mas TB. Lah bentor iki. Bentor, Mas. Bentor. Ora apa-apa. Ning ayo mena. Lho, bentor tuh ada paedahe. Sopir numpak kene, kene sampah. Lho. Mosok kene sepeda merek-merek aku bentor iki lho. Ya gak apa-apa to. Wong golek dhuwit to kuwi to. Golek dhuwit. Bentor. Usaha. Iki menak lho wis numpak bentor kuwi. Nyapa? Di Uber manuk. Lho, lha kok iso? Lah manuke sing numpak bentor iki kan. Saman lak penak. Nek lagi tuku beras numpak bentor. Niku lak kendaraan iki lho. Lah iki upama wong turune cara bunga. Bunga, bunga.
Mas Gareng. Mas Gareng bunga apa? Aku aja digoleki bunga bak lho. Bunga sing apa lho? Bunga seperti bunga pisang itu lho, kecil-kecil panjang. Oh, bunga pisang. Apa kene ngarani? Tuntut. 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 Wah, wah, wah. Tuntut terus dadi kaya orang duwe daya, tapi nanti jika sudah matang berbuah manis. Mula dang tak lulus ke S2 iki mergo pinter ngene. Pinter-pinter teh. Skripsine jek jimuk tuntut, Pak. Aku kembang. Mas Yudo, bunga. Bunga mawar. Mawar, mawar. Meski berduri tapi ya, tidak menyakiti. Iya, tidak menyakiti. Karena yang dicium adalah aromanya. Omongane wong wis nampa tugas ta iki. Apa itu? Ta, kok jare wis ta. T A kok ta. T A diwaca apa? Ta. Lha wis to. Dheweke wis ta. Ya mang awakmu ndek sore ya wis tak wano. Wae apa? WA. Oh iya. Ya iki mawar, iki tuntut gendang. Iki anggrek. Gak, Mas. Apa? Bunga kamboja ning kuburan lho. Apik-apik, Jo. Kamboja apik. Rupamu kan kaya kijing, dadi apik. Kowe iki kembang semboja sing pinggire wis coklat ke lho. Heeh. Arep ceblok ning alun-alun piye? Tiba ora apa-apa ning kan berguna. Kowe kembang semboja juga didadi tak wedhus ae. Masa kamboja dijajak wedhus, Pak Petro? Omongmu sing cetha to. Kuwi opo? Terus dedak. Mosok lagi tumono kembang kambojo kok didik-dik wedhus iki lho. Soale angon wedhus ning kuburan. Nah. Ora kreatif. Habis windili barang. Kuwi wedhus sing buntute 5 mau lho kuwi. Kembang sembojo modern kuwi. Dadi kembang sembojo mekar tengahe srintil wedhus. Dadi aku numpak bentor karo gawa kambojo terus angon wedhus ning kuburan. Kuburan. Terus kene srintil. Terus kena serintil. Nah, kena serintil. Lah rapopo vitamin C. Apa kuwi? Vitamin C to, Mas. Saya tahu iki. Kok kaya madu. Terakhir buah. Buah. Mas Gareng apa Mbak Suci? Buah pisang. Pisang ulin. Kecil tapi manis dan bisa diolah menjadi keripik yang manis dan lezat. Ngerti wataku, ngerti wataku. Dan tidak mudah membusuk. Iya. Iya. Itu pengganti nasi bagi orang yang diet. Betul. Niku, naik Mas Yudo. Aku, Mbak. Mas Yudo. Apa, Mbak? Pisang Ambon. Ambon. Cocok di jus juga. Di jus juga enak. Marki. Dimakan itu untuk cuci mulut juga enak. Nah, cuci mulut bisa anu khasiat kekuatannya hebat. Iya. Nah. Cuci mulut ge rinso. Ngapung ge ambon. Kok rinso to, Mas? Ya nyuci mulut lho. Wah, kowe iki ora gaul. Buah kok iso. Agar bar mangan ki cuci mulutnya buah. Buah. Kok rinso? Buah apa ono takono buah apa ono? Buah apa? Buah tukmu anjlok kuwi lho. Nek aku apa, Dok? Sampean toh? Apa? Apa ya? Satu sih lo. Sampean ki, sampean ngerti salak? Ngerti. Salak Bali. Wah, enak iku mesti. Sepet, Mas. Sepet? Salak Bali sepet apa? Iya. Sepet semulek. Sepet. Sepet di mbek srintil. Sepet. Wah, sing. Lah kowe rumahmu sepet di karo srintil. Yo sepet srintil lho. Lho wis tau ngrasa. Tau mangan berarti. Lho. Yo ketoke lho. Wong aku karo mendem kok mangan kuwi. Wong mendem nang kuburan iki apa terus join karo bapakmu apa piye? Eh, Pak. Ngarep nang ndi arep nang ndi kok iso kene lho wong kancane anu kok. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Berat sama dipikul, ringan sama dicincing. Lah, nek kancane nyambut gawe ya nyambut gawe kabeh. Nah, nek sing duwe robah, sing ngisor ya kudu obah. Nah, sebab nek sing ngisor obah, sing duwe gak obah, rasane dingin. Nah. Yang kosong. Nek sing duwe robah, sing ngisor gak obah, wah iku padhe anyep. Nah, tapi nek sing duwe robah, sing ngisor obah, ah berkeringat. Nah. Iki opo to iki? Srintil iki, Pak. Lah kowe omong koyo ngene kok ora mau-mau aku pecicilan ning kene kowe deprok ning kene. Sapa sing deprok piye to? Aku mau diskusi. Ngekeki
dalan kok supaya piye iso piye. Lah krono ki arep diskusi karo sapa? Karo sapa? Tukang sos. Ada hubungane palayahnya sudah beda. Aku memang karo tukang sos ora berhubungan. Wong padha lanange kok hubungan. Mikrofon komplit. Gaya Jawa Timur, Jawa Tengah. Oke Pak. Saya ganti gaya Jawa Barat. Kiwis suci. Kini sing jeket rapat. Sabang sampai Merauke kiwis ngerti. Nek Mas Gareng kwi guru joget. Guru tari. Kui aku wis kerep krungu apalan kaya ngono. Arahmu ning ndi aku wis ngerti le. Oh aku ki ngerti sadurunge winaroh. Loh. Termasuk titise Wisnu. Wisnu sapa? Wisnu tanggaku kok titise. Gak ngerti sak jenenge winarah. Getih abang nyimpang. Engki lho. Getih putih nyingkrih. Teko welas teko asih. Mlebu welas matane kare sak sisih. Ya. Pacaturan. Wis kira matane sesisih tok. Mangga. Sut ayo sut. Cuci. Sut, yo. Mangga, jaipongan. Ala parahyangan. Kaya bapake ndase cilik. Kagem bawon apa langsung bapak? Ya bawon no, Mbak. Siap. Kowe yen kepengin siramu gedhe, lucone kaya pake tutuki mik. Gedhe ora gagar otak ya. Mangga. Baingan. Baingan Dik, baingan. Kuwi Banyuwangen goblok kok iso. Lah iki apa, Pak? Iki Jawa Barat iki. Jawa ora omong. Parahyangan kowe. Banyuwangen. Tapi kok sodok deloser kowe. Aduh. Paingan tetepi. Se weton Tulung Agung Lembang Parahyangan ya. Wah. Jebles kaya cah Garut. Kaya cah Sumedang babuhe tahu ya. Nah, yang Sumedang lo cocok Garut tuh gen wedhus lho nggo Pak. Garut tuh weduse wae lo tenan. Diadu domba. Adu domba kae sing oh ya. Sungune mungker kae. Niki sing Jaipong sapa, Mbak? Yo.
Pak D mawon. Lho. Pak D kare? Nggih. Suci yen ora aku ra paham. Iya ya percaya aku percaya. Aku lak kaya sing biyen marai. Sapa? Maksud aku kaya Rangga. Aduh, parah. Saya cetok. Ora gondrong lho. Matur nuwun lho Mas Yudo. Sampe lek ngeterke aku lamaran to biyen. Jawab barang. Harus sampean joget wong loro. Nah, iki bagian iku dhewe-dhewe. Jawa Barat wong loro kok Jawa Timur genten aku. Kamu duduk, enggak enak dipandang kamu. Enggak enak. Duduk. Enak. Duduk. Ayo. Aku di dipandang ora ke muka. Aku bareng nyawang kowe gundulmu kaya Pak Uwah. Pak Uwah. Pak Ogah, Pak Ogah. Ogah gak boneka wong menungso wis owah. Sampeyan ora ngerti kondange iki lho, Mas. Iki nuwun sewu. Aku seneng. Aku seneng iki. Sing meneh sapa? Iki lho Mas, iki lho. Ora mungkin, ora mungkin. Jare gawe kepala. Oh iya, iki kanu tuban aku masalahe. Aku tuban. Aku sing tak anteni ya nggon iki. Piyayi kene iki ben padha ngerti sapa to sejatine TB. Sing meneh sapa sih? Iki lemas iki lho. Tidak mungkin. Lah kok iso? Mesthi ana iki sumber perkara iki. Lah sapa mesine? Sapa iki? Ndak sapa ndak? Ndak. Loh iki memang mosok Aa Bayu. Aa. Mosok apa garane? Nuwun pangapunten lho Pak Petruk. Lho sing dinten niku kok. Kok mboten sombong, mboten pamer tunggal guru aja ganggu tunggal jopo aja nggodha. Menika sirah mboten sembarang sirah, sirah mengandung minyak bumi, gas alam dan batu bara. Akekmu lho. Ya ya alon-alon lho salon. Yang bisa mengeluarkan api di kepalanya nggih sirah niki Pak Petruk. Nuwun sewu. Kok kula mboten Pak Anom wis pirsa. Ya ya ora tak perjelas. Piyayi kene ben pirsa sapa to sejatine Mas Tepi tunggal guru jonggaku tunggal jopo aja kudo sirah. Ora usah dikei ngonoan to. Kaya korban das aku malah lho. Biasa wae lho. Sirah mboten sembarang sirah, nek sampean mati lampu, sampean mboten gadah lilin, sampean mboten gadah teplok, cukup sirah menika sampean tumbas mengeluarkan api di kepalanya. Be, tuban lele. Padha ne Semarang ya apa? Sadirana le. Ya iki lho. Oh, jatsuk moren nitis ning aku nyang kowe. Loh, tenan iki. Luar biasa. Wis ngene lho, Sa. Iya, iya. Nek kamung ping pisan sampean mboten percaya, sampean mboten gumun wis percaya. Ora percaya kulo Bapak. Panom wis percaya, panom percaya Pak nggih. Dereng nggih, Pak nggih. Dereng. Nah, kuwi lho. Mosok Pak. Baru ping 5. Niki lho Pak, jenengan pesane Pak. Niki lho Pak. Gosok Pak. Urung-urung panom sing nggon gosong urung pirsa. Sirah mboten sembarang sirah, sirah mengandung minyak bumi, gas alam dan batu bara yang bisa mengeluarkan api. Tolong yang membawa HP diambil kepalanya. Lho. Maksudnya dijimuk sirahe disoting pas nggon sirah. Nah rumahku tau diketok raup piye terus ana. Sluman slumun slamet debok bosok liak-liok galeh asem. Bismillah ya Allah Pak En. Sirah sembarang sirah, sirah mengandung gas alam, minyak bumi dan batu bara yang bisa mengeluarkan api ngusik to Madeprono kok cikep palanya mangan enek kecare. Kecar apa unyeng-unyeng ya tah bro. Ora iki lho, iki lho iki lepas iki lho. Sirah mboten sembarang sirah nuwun pangapunten tunggal guru jonggangku tunggal jopo jonggodo sluman slumun slamet. Sirah mboten sembarang. Iya, Mas. Nek nyemet rokok ora sanggih korek langsung cepno ku sirahku ngene. Ibu-ibu sing kepawon nek pengen gawe wedang ora sanggih kompor. Pancine templekno kene, langsung mateng. Luar biasa. Percaya san percaya. Luar biasa. Monggo rah mbok jawab barang sirah. Urung iki lho, urung iki lho, iki lho. Pak Giarto pripun? Dereng percados. Ya Allah, sampun ping pindho nuwun pangapunten tunggal guru jonggaku tunggal jopo jonggodo. Nek sampean ning Banten Mas TB 3 taun teng Banten apa? Loro wae to. Ora iki lu wis tenang ae to. Sing penting yakin, yakin yakin dengan kemampuan. Ora apa-apa wis. Yakin awakmu mesti tetek tatak tutup. Santai wis. Ngadepi apa wae? Santai wae, mati-mati kowe santai. Tok dongamu elek mento, Pak. Lah sirah mboten sembarang sirah ingkang saged mengeluarkan api. Ya gelek. Ya iki obong to. Jumonge kok kebakaran. Angel, sirah wis kelengo angel. Oh, ya iki po dikoreke diseleh. Oh.
apa? Ngerti apa iki? Bayu, pusaka. Kaya ngono iki pusaka. Apa iki? Kacu sapu tangan. Aduh. Pusaka. Apa sing tak cekel kuwi pusaka? Iya. Ngerti apa iki? Rokok. Pusaka. Apa sing tak cekel kuwi pusaka? Ngerti apa iki? Pusaka. Matamu sepatu ngene kuwi. Iki PC mesti ta. Sepatu iki lho. Dari sing dicekel pusaka. Piye? Lambes dibukul. Panom. Panom baru awake. Kene ae lho aja ngono. Iya. Mas Bayu. Kaya bedes. Ngerti? Apa? Tangan iki lho. Tak kira pusaka. Tangan. Iya, maksudmu kira arek apa? Kucing. Tikus. Lah. Piye carane tikus ben ora dipangan kucing? Tikus mlayu rono. Sret. Pangan. Tikus ndelik nang kuri. Sret. Pangan. Sret. Tikus mlayu rono. Sret. Pangan. Mati tikus e. Piye carane tikus gak dipangan kucing? Tikus ndelik nang kene. Angel. Pusaka. Ora ngono. Apa? Piye carane nglebokno tutup botol ning jero botol? Angel. Ora iso. Ora iso. Oh, nek aku mesti. Lah. Ngambilmu kaya setruk to model iki. Ora iso wong cilik kok carane. Carane mlebune ora kok ngisor. Ora kok dhuwur tapi kok ngisor. Piye? Iki dikek kene tek terus ditumpangi. Tek sekocok sok. Beras kencur awak dadi mucur cabe boyang pegel-pegel ilang. Hop. Tutup botol wis mlebu ning botol. Ah, ora mungkin. Ora percaya. Deloken. Mosok endi? Kok iso bali? Iso kena awakmu dhewe lho. Heh, sing kena kowe. Heh. Heh, kapok kok iso? Ning opo ka? Mboten nek aku ora sudi ndelok. Nek ngelak mbok menawi ngunjuk kok. Pusaka. Sing kesane lho. Ora. Mlebu karepe ra karepe. Ora usah. Puas to? Ya urung to. Lho. Wong urung bar kok puas. Terus kebes kabeh, Mas. Iku masuk angin. Ya. Diwiti. Maka. Jaipong bajing loncat. Bajing loncat. Bajing loncat. Yang
lho dagelan kari nutup terus joget ngene iki terus mati dadakan ana. Ning ndi? Ning ndi? Ning ndi? Piye ning kono? Daerah ndi? Daerah ndi? Daerah kono nggonku. Oh, aku tuban kok nek tuban aman nang kene. Aman. Maksudku ki kowe iki wedi yo. Lho, hi hi. Kowe sing gawe sedo mati lho. Pancen anu Mbak Suci. Gih. Luar biasa. Wah, hebat Mbak Suci ini ya. Lho sing megap-megap aku lho sing hebat kok Suci ya. Lho pasti Mbak Suci karena hebat. Lho, lho Pak Anom ning ngendi kok. Tapi sehebat Mbak Suci yang Mbak Suci hebat, Mas Gareng hebat. Tepuk tangan kanggo Mas Nanda ya. Oke, tepuk tangan. Pengendange penting. Ha, ora enak sing ngendang arep joget piye kowe. Dagelan anggar suwe prei ngene lho, telapi rapi. Ayo, saya ganti Mbak Dita. Wah, niki Dita Banyuwangen niki. Mas TB, Mas TB. TB, TB iki. Ya kok kok sik to niki. TB iki toko bangunan. Telek bebek. Oh, telek bebek. Kamu lah. Pokoknya yang Banyuwangen iki wis TB. Monggo, Mbak Dita, mari. Jadi Dok. TB yo telek bebek. TB ku temannya Bayu. Akan solmet, solmet. Gaduk-gaduk nih. Telek. Gusti Neksemi temannya Bayu. Terus Mas Bayu telek jadi. Niki lendok mikir dek. Telek Bayu. Nah, niki cunane napa mau? Ya turi menapa mau? Anu yo Banyuwangen. Ah, Banyuwangen. Keputusan bersama iki mufakat sing kira-kira kok ngancani sampean joget sapa? Jenengan. Nah, yes. Harus Dewi ta? Dewi. Oke, Banyuwangi iki berpasang-pasangan. Oke. Okay. Piti-pitian to? Loh, yeah. Bisa kowe. Yo. Piye to? Kendangnya kendang Jawa sing kendang ya. Wahyu. Mas Wahyo. Heeh, Wahyo iku koyo Banyuwangi asli. Lah koyo Banyuwangi. Jane lak kendange khusus to ya. Khusus.
cemengkling cilik ning semono mergo tangane Mas Wahyo itu dadi kaya Banyuwangi hebat. Jawa Barat pun, Jawa Tengah sudah, Banyuwangi juga sudah. Wangsul dateng Jawi Tengah. Jawi Tengah nggih. Oh, terakhir nek sing ngrasake apa mau anu napa? Napa nggih? Caping Gunung. Caping Gunung. Oke. Okay. Tak kira ular kambang. Niki terakhir caping ular gunung. Kambang mau ya ana sing ngrasake. Ah, ular kambang ya enten. Tapi pun monggo nggih. Sing dereng nembang sinten nika? Sing Bu Aminah dereng napa mbon, Mbak? Mbak Ulang, Mbak. Bu Aminah kuwi dienggo jaga gawang. Ya sing junior-junior ra iso Bu Aminah sing maju. Wah. Engko gandeng kabeh pun jemeneng gitu. Nggih. Okay. Sakniki genti Mbak Ulang ning kerlenggah. Oke. Okay. Bu Aminah gawe gonge kok. Jineman kurban janji. Ora enak jineman kurban janji. Ora enak. Tuku kayu digawe ketek, tuku
tuku sewek pinggire suwek. Duwe bojo ayu kakean tetek bengek, duwe bojo elek tak cipok matek. Iku ngono lah aku dewe. Katok cuma siji ketok wedok jebule banci. Saiki dicipet jerit. Oh.